Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Yusufa Nabi Yusuf. Ngendikane fa ini mongko setuhune utawi ingsun iku adisu. Gampangane nyuntak sapa ingsun soi ing sok ingsun fi rahlika ing dalem tumpakanira. Summa unadi tumuli ngundang sapa ingsun ngalaika ing atase sira bisirkoti kelawan nyolong. Bisirkoti kelawan nyolong. La'ahtalu yakti bakal gawe napa niki jenenge la'ahtalu hala ikhtala ifngala hala la'ahtalu yakti gawe halal sapa ingsun firodika ing dalem bali ing balira bada itlakika sak badane pisahira mangahum sartane dulur-dulurmu kabeh. Kala mongko jawab sapa Bunyamin jawabe faaf ngalu mongko bakal nglakoni sapa ingsun mak ing barang sikta kang ngersake sapa sira. Fadzalika mongko utawi kang kaya mangkono iku qauluhu ta'ala ngendikane Allah Ta'ala ngendikane falamma jahazahum bijahazihim ja'ala siqayata fi rahli akhi. Iki terusan. Ya wis ngene wae nek kowe wis duwe karep sing kenceng gek dikai iguh supaya mulya sikik ora gelem kowe kenceng pokoke aku moh ora arep misah kowe. Binyamin tak wingi ngomong ngono Binyamin. Aku nek kon pisah kowe mulai saiki moh.
Wah ya ora ngono mesake bapak ora urusan. Bawake nek kon pisah karo awakmu gemang aku. Lah anak-anak piye? Wes gedhe-gedhe wis do glidhe kabeh. Malah salah siji anakku cacahe 10 ae. Karo aku rada mangkel. Rada mangkel, lha muni saya tuwa ming ngrepoti. Wah iki. Lah kok ngrepoti piye? Angger menyang ngaji njuk sangu. Wah. Ya ora cetha. Pokoke moh aku nek kon pisah. Wah, lah iki rada angel iki nek wis ngene iki rada angel. Wes ngene weh men supaya engko apa sing dadi karepmu kuwi iki hasil ora pisah karo aku ning di mata umum juga ana kemakluman dadi wong umum iki iso memaklumi karena kesane tetep kowe iki dudu kakangku wong umum ora do ngerti nek kowe iki kakangku kok ya nek ngene iki engko ora ana sebab kok ngerti-ngerti ning kene gek uripe ngerti itu ujug-ujug mulya ora ya do curiga kok ya wadyabala anak buah tenaga do mbate niki sapa urung dulur-dulur kita iki engko saya kacau kok ya dulur-dulur kita saya kacau mula saiki ngene iki nek pancen kepengin nang kene nek pancen kepengin nang kene lho iki aku tak anu ngene apa jenenge kae kronjot sing neng untamu kae dadi lah ya ning kronjot unta wae sing ayo men supaya penak le memahami kula arani kronjot ngono lho sekarang nek wong liya kae ya kronjot ki le ngarani jenenge ya beda ana sing ngarani apa to kae Krondo, ana sing arane krondo. Krondo iki wong wedok sing ra ndek bojo iki lho. Krondo. Oh, kae rondo kok lho. Kronjot wae. Tak mengkok. Ngene tak rekane tak gawene drama. Tak gawene drama engko kronjot sing neng dhuwur untamu wae tak kebakane barang-barang di kaya sing do rene do njaluk bantuan kuwi kronjotmu tak kebuaki. Nih Engko nek wis kebak nang nggon tamu, aku bakal bengok-bengok. Nggih. Bengok-bengok nuduh kowe nek kowe iki maling. Iki. Iki summa unadi alaika bisirqati. Iki tak gawe bahasa kita ya lan jenengan ora maca ora dong sing maca wae ra dong kok iki angel tenan iki oh lah iki angel le memahami maksude iki piye ra dong sing maca wae wis iki maksude piye lah iki ra drama Nabi Yusuf iki ceritane drama nah iki tak kebaki kronjotmu kebak kae terus aku bengok-bengok maksude ngomong karo
tentaraku karo wadyabalaku sing do nyambut gawe nang kene nek kowe iki nyolong. Maka dengan seperti itu kowe bakal dicekel iki engko. Bakal dicekel ora oleh bali kowe kok ya wong kowe dituduh nyolong iki. Dadi ora oleh mulih kowe engko. Iki otomatis anak buahku do laporan nek kowe nyolong, lah aku kudu ndek kebijakan kudu nyengker kowe nang kene. Iki dadi la ahtalu firadika. Akhirnya kowe kudu nang kene keri. Dulur-dulur kita kae do mulih, kowe pisah karo mereka, kowe keri nang kene. Iki kudu tak gawe ngono. Iki Bunyamin pokoke piye-piye manut sing penting nang kene. Ngono kok ya. Pokoke manut piye-piye nang kene. Ning wis tak pikir jero wis. Nek iki wis pokoke aku mikir jero nang kene. Mbok wedok piye? Mah wis. Mbok wedok wis ajeg ngono kae. Saya tua mah lambene landepe ra elok-elok. Nang kene. Iki dadi kene wis ndak esuk wedangan. Kayak nang ati fresh ora stres. Ndak esuk wedangan nang ati fresh ora stres oleh celengan ngamal ganjaran tok. Wela iki terus piye wis kok nang kene pantek mati nang kene. Makane direka ngeten iki ro Nabi Yusuf dicekel karo tentarane dituduh nyolong ora iso bali. Dulur-dulur mulih saya mumet le laporan bapakne piye kok. Jutek kok ya, wah wingi wis janji-janji ngene arep jaga tenan sih. Iki wis kelangan loro akhirnya. Nabi Yakub engko saya ngamuk ya. Mula falamma fadzalika mongko utawi kang kaya mangkono iku qauluhu ta'ala ngendikane Allah ta'ala ngendikane falamma jahazahum bi jahazihim. Falamma jahaza mongko tetkalane ngobahke nek cara anu ya niki drama nyekenah riyo. Sapa Nabi Yusuf hum ing dheweke kabeh sedulure bijahazihim kelawan dramane dheweke kabeh ngono nek bahasa kita. Itu tegese falamma hayya tetkalane istilahnya ayo drama ngreka sapa Yusuf Nabi Yusuf lahum keduwe dheweke kabeh sedulur-sedulure mak ing barang yahtajuna kang padha mbutuhake sapa dulur-dulure li safari keduwe lunga wa jangala utawa hamala lan istilahnya mengku sapa Nabi Yusuf lahum keduwe sedulur-sedulure ahmalahum ing gawane dheweke kabeh nalikane ngekeki utawa ya ngebaki Nabi Yusuf ing gawan-gawane sedulure rupane minato ami saking pangan ngala ibilihim ing atase untane dulur-dulure. Jangala mongko gawe sapa Nabi Yusuf gawe asikoyata. Falamma jahazahum bijahazihim ja'ala siqayata fi rahli akhi. Ngono terusan. Jangala mongko gawe sapa Nabi Yusuf asikoyata
ing sikoyah. Apa sikoyah sing pas iki? Oh, nggon ngombe. Jangala mongko gawe sapa Nabi Yusuf asikoyata ing nggon ngombe utawa ing cangkire. Dadi ing cangkir. Cangkir iki anu wong waton muni kae lho cangkir. Wong waton muni kae nek do ngono ae kok cangkire. Dadi cangkir nggon ngombe cangkir. Firahli akhihi ing dalem tumpakane sedulure Nabi Yusuf. Salah satu rekayasane nalika Nabi Yusuf niku wis polah ngebaki apa sing dadi penyuwunane dulur-dulure kronjot-kronjot sing nang unta-untane sedulure niku wis dikei gawan kabeh rupa panganan wa hamalalahum ahmalahum ngekei gawan nganggo panganan sembako seanterane ngantek unta-untane kebak. Ontane dulur-dulure Nabi Yusuf kuwi. Lah Nabi Yusuf ngreka ana cangkir sing kuwi cangkir berharga ngono dilebokke ana ing dalem kronjot tumpakane utawa kronjot untane Bunyamin. Masing-masing rak wis do jatah kronjot kuwi mau. Dadi nek cara jenengan bayangke iki saben wong siji rak nggo unta loro ngarep mburi, sing mburi kae digandeng ngarep kae. Wong jenengan ora tau ndelok ngono kuwi dadi. Iki unta loro sing mburi iki engko gulune digandengke karo sing ngarep. Sing ngarep dienggo tumpakan, sing mburi engko nggo gawan. Dadi saben wong siji loro untane. Wirit-wiritan kae. Lah kabeh wis dikebaki sembako. Ndeke Bunyamin wis dikebaki ngeten niku karo didlesepi cangkir. Kamangka cangkir berharga. Iki direka ngono kuwi. Ae tegese dasa iki. Dasa mongko nyeselke. Sapa Nabi Yusuf masrobatahu ing nggon ngombene Nabi Yusuf alatikana kang ana sapa Nabi Yusuf ana iku yasrabu ngunjuk sapa Nabi Yusuf fiha ing dalem kuwi cangkir fi winga ita ngami akhihi dilebokke ing dalem wadah pangane sedulure Nabi Yusuf. Asak iki kang istilahnya ya kang sakit Bunyamina ing Bunyamin. Akhirnya lebokke ngono ora ketara ora ana wong ngerti diwadahke utawa didresepke ana ing dalem kronjote Bunyamin. Iki sing drama Nabi Yusuf ngene iki. Suma amara tumuli perintah sapa Nabi Yusuf ing dheweke kabeh bisiri utawa bisairi kelawan mlaku. Terus wis kono wis do tak kebaki gawan-gawanmu kabeh. Saiki mlaku kono neruske laku nek do mulih mulya kono. Nah, arep mulih mulya kono. Ya engko delongkah ning ora saiki. Bose lah urung jam. Iku sing kok ya kok dilongkas kok nek wis rada iyup-iyup titik. Nek wis rada iyup-iyup titik.
Ya bahasan ini kelingan aku iki pesen kitaban sih. Neng Beirut ngono iki pesen kitab Tambihul Ghafilin produk Beirut kono wis WA Mas sprene tak jiko. Lah anu gedreng kahanan-kahanan ana-ana wae kahanane iki dadi. Ngupakara mbok wedok ning rumah sakit terus mah sprene dadi lali aku. Ayo bayan kuwi sih kok. Imah anake rong iso go mulih. Ngenteni 3 dina tekan mang dina iki. Iki urung iso go mulih anake. Ya wis pokoke dupakara ning kono. Nggo netepi BPJS. Pengajuane BPJS rak dinggo netepi BPJS. Anak wedok kae setil ya anak wedok. Kaya aku sih. Yo anu, kaya aku iki engko ana aura pinter-pinter perbawa ngono. Dadi disawangi yo pinter-pinter perbawa kae. Ora wayu ora apa-apa ning nek ngono kuwi rak ya ana anune. Ora ming ayu ning ngah-ngih. Wah, asik. Karo ngah-ngih iki. Wih serem kok yo pinter-pinter kesane iki kaya pinter perbawa. Ya wis kaya bapakne lah. Ora diparingi lanang. Paling Gusti Allah iki ya ngendika, ora salah nang ndak dadi gentuh ngono kok ya. Kok menawa. Wah, wis. Kaya dadak gawe meneh. Ora ketho terus. Aduh, ora cetha tenan iki. Arep rokokan barang ra sida lah ora oleh mulih anake ya. Wis ra oleh mulih. Aku yo mbuaten wis tak rewangi njaluk donga, mbuh lho do donga kae piye. Ora genah. Ana sing ra genah yo ya. Wis. Wae tenan wae. Ning wong pancen rahasia ilahi nalika dianu kuwi di USG iki dilalae bocah iki pinter, pupune mingkup. Angger di USG mingkup ndak. Weruh paling. Dadi anu wirangine iki wis diketokke ngono lho neng kandungan itu wirangine wis diketokke mula ora gelem dingerteni kelamine itu ora gelem. Mesti dingkupke. Ning nek ora diuske ngono ya pokoke jejak-jejak mbokne yo. Nek ora diuske jejak-jejak mbokne kae ning angger di SG kae ngambal ping 3 ra ketok terus e. Wah iki. Karo mbok menawa ya nggo surprise. Tur engko nek bapakne ngerti ndak kuciwa apa piye. Padahal bapakne iki wis nata ati kaya apa-apa gelem. Ya ming nek penyuwunan iki njaluk lanang ning wong kebijakan ning gone Allah. Gek kamangka Allah iki mesti memberi yang terbaik kok ya wis mesti ngono kuwi kok. Mesti yang terbaik. Wah, iki sesuk. Wah. Sing kula pikirke sing wis ana-ana. Sing ngrungono ora tak pikirke. Ha sing mbakyu-mbakyune wedok-wedok iki wah tenan iki. Tanpa tukon ki kena nggo tuku mobil gitu.
Nek ditukoni dhewe rong payu cuma dan ibu dhewe ayu nek ya rong payu Gusti Allah. Wes iki akhirnya kono kowe nek arep mulih saiki do mulya. Iki ning gelase ditinggal aja digawa. Suma arsala tumuli ngirim sapa Nabi Yusuf khalfahum ing burine rombongane dulure Nabi Yusuf kuwi ngirim ngabdahu ing kawulane Nabi Yusuf. Nek Qur'ane summa azzana muazzinun. Ayatuha, kita nih ayatuha nih. Summa azzana muazzinun ayatuhal airu innakum lasariqun. Iki rekayasane sing diberlakukan ngene iki kana do mulya terus do menyang mulih kabeh termasuk Bunyamin melu kok ya. Iki melu mulih. Ning Nabi Yusuf akon salah siji kawulane utawa budake kon ngetutke mburine rombongan iku. Sing lafat ayate summa azana tumuli aweh izin sapa muazzinun wong sing ngizini. Ae tegese nada undang-undang bengok-bengok sapa munadin wong sing bengok mangarofngi sauti maro utawa mangarofngi sautin sartane serone swara miraron hale berulang-ulang kasiratan kang akeh miraron kasiratan. Terus budak ini wau sing kon ngetutke mburine rombongane Bunyamin sak keluargane bengok-bengok nganggo swara sing seru tur bola-bali ya niku nek cara cerita sing arep niki wau ana maling ngono kuwi. Ana maling cangkir. Ayatuha kowe utawa ayatuha utawi tanda-tandane nek iki maling utawa sing dimaling iku al-airu. Iku al-airu. Unta apa al-airu? Iku al-airu neng unta. Dadi tanda-tandane sing dimaling iku al-airu neng unta. Ayat gese ya ashabal ibilihe wong-wong sing do duweni unta. Alati ngalaiha kang iku tetep ing atase unta al-ahmalu utawi gawan. Kuwi mandeg sik ya ana maling. Sing do rombongan arep mulih kuwi do mandeg sik. Masalah iki ana maling. Ana sesuatu sing ilang. Dadi sing do nggo unta, sing nang dhuwur untane ana gawan-gawane kuwi pokoke mandeg. Sing ana gawan-gawane kuwi mandeg masalahe sang raja kelangan iki. Mula ashabul ibili allati alaiha al-ahmalu. Wong sing do nggawa unta sing neng dhuwur unta nggawa gawan-gawan kuwi. Mandeg sikik. Iki terus sida mlaku dadi dianu istilahnya nek saiki ya terus di bahasa Jawane digledah. Digledah iki nang gone sapa iki? Di mata orang-orang weruh iki kok kaya. Akhirnya gandeng di mata orang-orang weruh kan maklum. Semuanya akan maklum. Iki sing nyolong keri ra oleh mulih.
Tadi semuanya ora bakal nyalahke. Kesane juga orang ngerti nek kuwi iki kakangne Nabi Yusuf ki ora ana sing ngerti kok nggih. Mula wong ki nek ora ngerti sok ngono kuwi jaen. Ngertune wong-wong kuwi iki maling tenan padahal iki ana drama, ana rekayasa sing digawe. Nek wong njaba ora ngerti, ngertine pokoke samake maling. Wong njaba ngono kuwi nang nggon kelakuan ataupun nang nggon kehidupan nyata pun akan seperti itu. Sing urip jenengan-jenengan do urip ngreka urip nang jero omah, ngreka urip internal, ngreka urip karo anak bojo sing nang jero omah supaya apik nganggo cara-cara jenengan sesuai karo ngilmune jenengan ning kadang wong njaba ndeloke ming sama. Sehingga sing jero niki sakjane apik bagi wong njaba sok dibiji elek. Lho kerep banget ngono ya ya. Mula sakjane wong njaba ki ora usah kokean biji wong ora ngerti kok. Ora ngerti tenan kowe. Ya tok leke wis saniki kanca-kanca ngaji ngeten iki. Ketoke nang kene guyang-guyu rong karuan lho kuwi. Arep guyang-guyu kan rong karuan. Tenane jerone piye ora ana sing ngerti kok ya. Ana lho sing guyu ning luwe metu iki ya ana lho. Kuwi ana sing guyu ning luwe metu lah, kuwi sapa sing ngerti jan? Padahal nek cara umum kan ya kudune ra metu lah kok dadi metu. Ora ana sing ngerti. Kuwi ana kadang kala engko mulih. Sing kakung-kakung ki kadang kala engko mulih. Nalika urung sida mulih iki nyopot sarung dilempit sik ana. Dadi sarung lempit lebokke jok ngantos lagi mulih ngono iki ya ana. Iki wong jaba ora ana sing ngerti. Iki piye wong ngaji kok malah sarunge copot. Kadang wong jaba ngelokke ngono kuwi. Iki gek piye? Mulih ngaji jimah sarunge copot. Gek mung katokan cekak ireng kaya ngono. Dadi ireng kolor kae lho. Sing istilahnya pinggirane ana benang putih di iki kek lah wong njaba ming seradong wong wis sarungan kok malah copot iki wong njaba iki tetep condong nek muni mesti muni sing sipate ora apik kuwi sing marai kokean dosa kuwi ora anu sik bijine sok-sok negatif ngeten iki padahal ora ngerti sak tenane dek iki le copot sarung iki engko langsung arep ngarit sih ora dong jenengan iki. Arite wis lebokke ning jok kono langsung ngarit kok ya dadi oleh loro-loro ning wajine oleh ngarite oleh. Gek beda karo jenengan setil-setil langsung mulih ngaji pikirane mung golek mbadok wae. Mulih ngaji mikir golek mbadok sing iki mulih ngaji mikir ngarit ya ketoke tetep apik sing ngarit. Iki sing njaba ngeyel kae. Ora kuwi sing duwe sapi, anak kene obah. Kene iki ra duwe sapi, silawe njikok dhuwit. Iya percaya, Ndak. Jenengan iki pensiunan sih. Nek wilangan jumlah tulisane Raqib rak ya piyek-piyekno sip sing duwe kesibukan. Kula rasah biji wong apik elek kuwi ra ana wong ngerti, sing ngerti ming malaikat Raqib karo ngatit karena dhek ditugas nyateti. Iki pepeling apik banget kaya keten iki. Wis nek ra ngerti iki meneng wae ra apa-apa. Ora mung getok tenan kok. Makane niki sik terus sesuk. Muga-muga dadi rindani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah. Saged istiqomah le ngaji, manfaat faedah samudayane saking donya dugi akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.